damel. Ndara. Nuwun sewu kula sowan wonten ing kasatriyan Jodipati. Miturut kabar sing kula tampa, Den. Sampeyan pun kencan semayan kaliyan ingkang rayi Ndara Janaka. Ajeng bebesanan. Nuwun sewu ingkang badhe dipun rabekaken sinten? Ingkang badhe dipun wiwaha menika ingkang putra Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca napa Ndara Antasena, Ndara? Kula nyadong dawuh. Garing kok ya isih nang kono iki ngopo to? Sing dinteni apa? Wis kowe iki kono ndang mulih kono. Asem ora. Tak kira nek isih nganggo gara-gara kiwas jingik nang kene bul. Wis ora kanggo. Sura sang nganggo gareng kae, gareng kowe wis cukup. Ha iya. Lah ya mau ki ngabari to ya, Truk. Iki ki isih kanggo apa ora tiwas sudah tudut bul bareng mlebu patet songo terus Ndara Werkudara rawuh. Nek sire ya arep nganggo gara-garane Ndara Werkudara rawuh ki mengko nek Ndara Werkudara ki poyane kau. Nek awake dhewe gojek, awake dhewe seneng-seneng. Wah, para kawan Duranti utek. Bendarane Sungkawa malah tetembangan jleng modar kabeh. Ming nuruti kowe. Ya wis ora apa-apa. Ajare Ndara Werkudara arep kagungan hajat. Ning embu mula bapak iki nanjihke sing arep dirabekke iki Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca apa Ndara Antasena. Nek Ndara Antarja kuwi ya wis kagungan garwa, Ndara Gatotkaca ya wis kagungan garwa. Lah iki incengane mesti Ndara Antasena. Ning Ndara Werkudara mesti bingung. Bingunge Ndara Antasena kuwi piyai kau. Monggo sing wani karo bapakne ming Ndara Antasena. Nek Ndara Antasena didhawuhi ora gelem, wah ngrekoso malah engko iso bapak karo anak do gelut. Wong kae ora tau wedi karo bapakne. Kae iki kaya iki, kaya mburi iki. Ora tau percaya karo bapakne kaya mburi iki. Monggo kabeh iki do karo bapak iki do, "Kowe Kiai, Bapa Semar, kowe pini sepuh." Nek Bagong ora tau, kowe ngerti apa Bagong nyeluk Bapak Semar rak ming marmir-marmir. Kaya ora kuwalat ngono lho. Pak Mboyo ngetokke kekuatanmu men Bagong iki kuwalat. Kuwi wis ora iso disebdake. Kuwi dudu menungsa ning reca kepanjingan nyawa. Ngomong apa mir kowe? Sendel ora. Bilang apa kowe? Wis iki Togong ora usah diurus. Tak urus. Ngapa wong aku dinekke reca kepanjingan nyawa? Kan aku ya selalu mesti sosok tata krama karo kowe. Ha ta? Kapan kowe tata krama karo aku? Dek kapan? Akeh tangga teparo kowe teka-teka dilajik-dilajik mir di segara. Apa kaya ngono kuwi sopan? Hah? Mbok yo ngurmati bapakne sithik. Aku ki wong tuamu, aku ki bapakmu. Kok tanpa nganggo tata krama? Ora usah omong mir di sego apa ora mlebu ning mburi panganan kabeh nganti jeblok ketemu aku ki ora tau gresula. Kok nesu tenan saiki. Dinengke kok arep nyelangkrak sak dhuwuring tenggak. Aku ki nek pancen ora tak anggap wong tuamu, ora apa-apa, ning kowe ora usah kurang ajar karo aku. Semar ya kena, Badralaya ya kena. Saron Sari ya kena, tok celuk apa wae kena. Ning aja mir. Tok anggap aku sing nggo ngirengke sepatu, ha. Apa kowe iki? Rasa semaur. Wis nengke wae engko ndak malah geger Ndara Werkudara. Lejar penggalihe, buah pak ditendang, aku ditendang, kowe ditendang, garing ditendang malah ngrekoso. Kok anggere tok baleni isih marmir-marmir tenan, ora tak anggap anakku. Ora tak anggap anakku ya ora apa-apa, Gong. Aja to, Gong, kowe iki rasa semaur.
Aku sengit le. Karo Semar ya ora seneng. Ora seneng kok melu. Atok jak. Sing ngejak sapa? Aku ora tau ngejak karo kowe. Aku nek lunga mesti nolo Gareng Petruk, ayo derekno aku. Ha iki nang kene ora adelmu nang kene iki. Anak telu sing disebut jenenge kok mung loro. Hah? Tegese kowe wis ora nganak-anake aku. Kowe nguwalonke aku, Mir. Ayo. Semar, Semir. Semar, Mir. Semar, Semir. Boyo liyane Semar Badranaya. Moh, aku seneng Semar. Semar ngono kuwi apik kok. Rasa dadak dipiyek-piyekne. Pake Ndara Werku Dara kuwi dilipur, sajae kok Sungkawa. Wah. Lipur Ndara Werku Dara iki arep nganggo apa? Panjenengane ora tau seneng-seneng, panjenengane ora tau rupian-rupian. Mengko nek malah kleru. Bagong kuwi sing biasane sok wani karo Ndara-ndara. Kene. Kaya ngono kok. Pamomong. Kaya ngono kok. Apa sih? Sing tukang ngayomi. Lah mung ngayomi nang ndi tak takon. Nek ana kanan kaya ngene iki sapa sing tanggung jawab? Mengaku ta? Mundur. Mundur. Bapak iki diketak Bagong ya wedi. Mangsane ora. Arep ngopo, Gong? Menengo rasa cerewet. Ki bagi aku ki lho kok. Malang kerik barang. Menengo to? Dus, Gus. Wah, dididak ndasmu modar kowe ora. Gus. Kula tak takon. Saniki kula tak takon. Sakabehing masalah. Sakabehing perkara niku nuwun sewu, apa ming rampung dienggo meneng? Heeh. Dienggo Sungkawa, dienggo sedih. Napa? Kapokmu kapan kowe? Iki apa sing marahi? Watuk kok sing marahi aku. Mangkel aku. Apa mung cukup dienggo Sungkawa, apa mung cukup dienggo sedih kula tak takon. Kabeh iki ora cukup dienggo Sungkawa, kabeh ora cukup dienggo sedih. Panjenengan ajeng ngrabekke Atmaja panjenengan. Inggih menika setunggaling antaraning tiga. Ndara Wangsareja, Antarja, Ndara Gatotkaca karo Ndara Antasena. Sampeyan wis dadi wong tuwa tenan. Tegese putra loro wis rabi, kari siji dirabekke wis mentas. Terus saiki aku tak takon karo sampeyan, sedhe niku sing disedhi apa? Hah? Arepe wo? Apa piye? Ora diragat. Ya ngono, ha. Sampeyan iku satriya lho. Nek carane mung meneng bae ngene iki nyepelekke karo Panakawan. Umure tuwa Panakawan tinimbale sampeyan. Panakawan wis do tekan kene, Semar wis mblegek-ugek sadulita, lit. Mel. Kok sampeyan isih meneng mawon, Gareng disepelekke, Petruk disepelekke. Ape meneh ngono kuwi? Bagong aja kurang ajar. Aku kok sik deg-degan. Ngono ndaramu nesu piye? Rasa cerewet men wae. Hah? Ape ngono kuwi? Ya wis, nek rumangsamu apik, menengo terus. Rasa omongan. Rasa nganggep iki wong. Dianggep bae iki patung sing ora iso dijak guneman. Ngopo yang Satriya Digdaya Sekti Mandrakuna Jayang Palugon kok mung perkara ngrabekke anake kok susah, sedih. Ora jumbo karo kahanan. Ngerti ora rene aku nek carane kaya ngene. Mbok dolan nang pasar malah entuk kanca pirang-pirang rene dibot-boti kok mung dinengke wae sak penake dhewe. Ora ana wong dikepruk ndase. Deloken wae nek ora percaya. Aku malah teratapan jogong kuwi ngono kuwi. Rasa gila. Gunane apa dhewe wedi nek dinengke ngene iki? Ora ngajeni karo pakaryane wong cilik, ora ngajeni karo pakaryane batur, ora ngajeni karo pakaryane awan jenenge Panakawan. Anggepe ora. Gedene semono dimong kok saiki bareng wis gedhe kok nyepelekke wong tuwa. Ngopo?
Ngopo kok mundur ngopo? Ayo maju ngono. Kok tak keplandasmu lho, Tru. Tangane wis mulai medhun e. Ngono madhies ngono modar tenan aku. Ha ngono, omong. Lha Gong kuwi wis eling lho, Gong. Wis gelem lejar penggali wis ngono. Men, sisanke wae. Karepen nuthuk sirahku modar mbok malahane matiku diuntapke karo darahku sing tak tresnani dhewe. Waduh. Njuk ngalem. Bareng tangane medhun kok darahku sing tak tresnani dhewe ora. Apa apa nek ngono kuwi? Ha mbok ngendikan. Bagong. Nun. Maju rene. Kula tak teng mriki mawon. Adi mundur ta, Men? Ki tangane isih ketok e. Cangki naming cangkeme tok. Ora sembodo. Maju rene. Rada nyaket. Apa? Rada nyaket. Nggih. Tonyo. Ora. Terane. Ora. Yakin? Yo. Nganggere nonyo sumpah sik. Gak ora sumpah. Sumpah aku ora bakal miloro karo kowe. Wah, aku wonge ora bakal tegel karo kowe. Rene kowe wis. Aduh. Ngopo karengan? Ketimbang tangane Ndara Werkudara. Modar ora. Modar kon bali ra minggat-minggat malah jingik. Ketimbang tangane Ndara Werkudara modar. Rene. Nggih, ya ngapunten ya. Ora ana sing wani nglejarke penggalihe Ndara. Aku susah. Ngertos. Sopo yang bakal tak dawuhi supaya dawuh karo anake Janaka. Lagi tak pilih-pilih. Nggih, mulane ning aja dienggo susah. Nek dienggo susah niku ana kawan melu susah ya, Tru. Ya, Tru ya. Ora. Asu. Oben kok. Wae ora klop karo aku pokoke iki. Tru, dewangi kok nek entuk apa-apa tak emoh ora. Kula niku ya susah, bapak ya nangis, Petro ya susah. Iya. Nggih. Ning bareng aku krungu suaramu, arepa kowe ora ngecul. Arepa kowe ora nganggo bahan lawakan. Wis mulai anggere-ngene delok Werkudara. Ning ati marai seneng. Nggih. Marai aku ilang susahe. Nggih. Aku iki ana dhuwit 500 tampanono. Apa to? Aku ki wonge ora blereng bondo donya. Ning iki tak paringi. Mboten. Yakin sumpah. Tak gawake pokok, tak gawane dhewe. Lah kowe emoh ngono apa iki menggo acting e. Tambani ora. Kula niku mboten wonten niku carane Ndara. Kula emoh. Napa sing kula lakoni niku mligi nindakake kewajiban. Nek meng terus dituku nganggo dhuwit, mengke terus meng tuman. Kula pendak-pendak ngadem Ndara Werkudara, mesti mengke terus meng njaluk dhuwit. Elek kula teng mriku niku, mula kula nek diparingi mesti ora tau gelem. Mpun tambun kaya ngenti. Yo aduh. Ngopo Gong? Diblerek kanggo kuku Pancanaka e. Tambani ora. Tambani ora. Nek ora ya wis. Ora dadi ngopo. Sik to. Sampeyan iki ya tegel ora ngekeke tenan. Wah. Weh. Aduh. Tru. Dasku Tru. Lah piye? Tukono counterfeit. Oh iya. Sing dingin ya Tru larang kae Gong. Terus aku to, ora masalah. Oh iya. Wah, jan malah Ndara iki ngeplak Bagong barang dadak golek counterfeit-nya wis kecekelnya. Tuliske. Tuliske Tru? Iya. Semi. Delok. Iki ngandel ora?
Kowe iki mesti ngono kuwi ya, Tru. Counterpaint. Iki rak tulisane oleskan sebelum dipakai. Ki nek nganti mbun-bunanku mencelat ngono. Antel sirahmu kowe. Anane salep iki ya iki ora. Gal. Nih, dadak loro nih. Ya tambani. Lho, pinten? 500. Wah, berarti 650. Salepe 150 Wah, caedan. Jaluk imbuh kok werna-werna. Didum sing adil. Karo dulur-dulure. Bapakmu iki wenehi. Mel. Entuk Den Skandara 75. Bagong kuwi wong kene kono iki Semar iki dianggep budhek apa piye? Wis ben. Wis dosane men disandang. Tak sandange. Ming dosa ya. Kulino aku men. Piye terus piye? 75. Kowe kan ngegake kowe selawe didum wong 3. Yo. Ya wis tak trimo ya, Gong. Heeh. Reng, njaluk ora? njaluk no. Oh, tombo sirah ketiban tangane Ndara. Petro iki eneng dhuwit 5.000. Lah turun ngene kok. Mulane anake ya kaya ngono kelakuane. Tambani. Ayo tambani. Sah. 5.000 didum wong loro. Njaluk ora reng, njaluk no. Ki ana Den 1000. Wis terserah sak paringmu. Wah, kari dhewe iki wis. Lho, kok nggawa loro? 500-an loro. Oh iya wis. Es njaluk dhewe ya. Dara. Oh. Bagong diparingi kok kula mboten ta Dara, panjenengan pilih kasih. Wah. Kare Wonten dawuh. Aku gelem bedai kowe duit luwih saka Bagong. Nggih. Wah, ning matamu gantinen sih. Diganti napa? Ganti neker. Kelereng. Mengko rak saya apik. Apa wene ana rating Honda 70. Sing ngomong Bagong. Sing muni rating cangkemmu ha. Matane kakane kaya rating. Puas kowe. Nyakit, ora njaluk ora apa-apa. Gusti Maha Adil mesti bakal maringi karo umate. Waduh. Kula namung komanan kalih dosa. Wah, Bagong. Semar mbok wenehi 20. Semar iku nek nyekel ditoke-oke sok tiba. Matane wis matamu karo wong tuwa kok anu mripate wis lamur. Niku asline kula paringi 300 nek kula betake. Dhek mung butuh tuku tes ya, Man. Apa? Tes. Tes ki apa? Kuwi lho sing wedang diriasi lho. Tes Dengkul mlocot. Niku kula kaki 20 niku men iso tanduk ping 4. Ya, Mas ya. Mengke kula kaki 300. Mar. Nun. Mengko nek Bagong goro wadulo karo aku. Tak cangare cangkeme. Nyamar gawanan dhewe 300. Wis. Lah sido Bati. Ayo syukur iki jenenge Bati oke-oke iki ora apik, Bati ya sithik wae. Semar, Kula aku kudu piye? niku tak takon karo sampeyan. Yo, Sing gumana musik teng penggalih sampeyan sinten sing kira-kira cocok? wah, kowe ngerti dhewe. Sing durung rabi anakku ming Antasena. Mongko Antasena bocahe Bambung kaya ngono. Yen nganti ora gelem takon rabi. Sampeyan niku wong tuwa kok. Dawuh karo anak-anake ya kudu manut. Nek anake ora manut, lah kudune anake sing dielingke. Ngoten mawon, Ndara. Kudu anut karo
lajur sing pun wonten ampun ngantos sampeyan kok ming mikir perkara anak dikon rabi kok nganti sedih kaya ngoten niku mboten prayogi to mboten prayogi permana remangus wamyo ngambrang kati karunaning kasose yaneng marga malalat tumiring sang kandha Wastratmaja leng-leng lalu mangulati dereng pantura dangu sami Balwacana kasaruka trenjo sawanipun ingkang putra ketiga Raden Ananja Raden Gatotkaca sumamur Raden Antasena diprojok tanpa harapan kagat nggih Sang Werkudara manglang triya mangungkung oh